Mergo tak sawang-sawang nang Indonesia iku penak dan nek nang Arab korupsi dipotong tangane. Ada nang Indonesia dipotong hukumane. Aku mau ana siji sing medeni dan susuk. Jadi aku lek dadi dukun, lek dijaluki susuk, wah rada wedi aku. Iki tenan apa ora iki? Khawatirku dan wis bayare kurang, nganggo duit klitik, malah ijo njaluk susuk. Oh iya rek. Halo, assalamualaikum, salam pinggiran dan tempat di mana jalan berpikir harus disesatkan dan logika tidak boleh digunakan. Pripun kabare wong-wong sing pengin sugih ning rawaning geteh? Pripun kabare wong-wong sing pengin mulya ning rawani rekoso? Wis do mulya apa jeh sak kolam karo aku dan kolam rekoso. Ini dan dina iki wong pinggiran arep ngomong soal cita-cita. Jadi jane guru-guru iki lah apa to kok? Nek cilik mesti ditekoki soal cita-cita. Apa dek iku ora ngerti. Hal sing paling diwedeni wong pinggiran itu harapan. Jadi jane aja sering mbok tekoni soal cita-cita. Zaman biyen kae dan selalu ditekoni cita-cita. Mengko terus ditempel nang ngisor foto, dokok nang ruang kelas. Wah ngelingi zaman kae gering cilik arep tak tulis jadi tentara ora pantes, polisi apa meneh. Akhirnya aku ngomong cita-citaku jadi dokter. Lah iku ono penjelasane dan mergo ngene. Aku iku tau suwe loro. Jadi tau dadi pasien rumah sakit suwe. Nah, pikirku saka pengalaman dadi pasien sing suwe aku bisa munggah dadi dokter. Ada guna malah dikeplak guruku aku dan. Tapi dan wong pinggiran aku ini kan jane ora pantes cita-citane standar to ndak. Mosok cita-cita dadi polisi. Mosok cita-cita dadi guru. Mosok cita-cita dadi dokter. Ya kok aku cita-citane dadi koruptor. Nah, mergo tak sawang-sawang nang Indonesia aku penak dan nek nang Arab korupsi dipotong tangane. Ada nang Indonesia dipotong hukumane. Lah enak tuh dan makanya aku pengen gagas program anyar nang sekolahan dan nek wong-wong kae nggawe programe pocil, polisi kecil, dokcil, dokter kecil. Lah iku program standar dan wis wayahe digantikan niku. Mergo pocil karo dokcil iku engko ngertine gur Aedes aegypti karo hadap kanan, hadap kiri. Ora seru dan aku pengen gagas program sing visioner jenenge korcil dan utawa koruptor kecil. Jadi gerdah dan kawit cilik dipersiapke iku koruptor-koruptor sing profesional. Jadi iso gede terarah jelas tujuane. Jadi besok sing entuk korupsi iku gur wong sing duwe sertifikat koruptor. Enak pantauane dan ora kok zaman saiki akeh banget koruptor naturalisasi. Jadi angel dikontrol dan terus dan jadi ngomongin soal cita-cita sakbare koruptor iku ana siji neh profesi sing paling potensial terutama nek kowe nang desa dan yaiku apa jar dukun. Dukun niku iso dadi dokter, iso dadi konsultan, iso dadi biro jodoh. Pas ana wong lara mara ning ndeke macak dokter. Kapital luyah grosok karo semburan ababacin entuk uang pelicin. Nah, terus kadang pejabat atau wong sing pengen dadi lurah mara
kapital Jopa Japu into amplop telu dan tapi eh sing terakhir iki lumayan anu dan jadi biro jodoh walate macam-macam dan ono susuk ono pengasian ono pelet ono semar mesem ono semar berengut barang dan jadi, tapi sing alat-alat iku mau ono siji sing medeni dan susuk. Jadi aku lek dadi dukun, lek dijaluki susuk, wah rada wedi aku. Iki tenan apa ora iki? Khawatirku dan wis bayare kurang, nganggo duit klitik, malah aja njaluk susuk. Oh iya rekoso bandar ta dan, monggo dan salam pinggiran matur nuwun.